Para sedherek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Kemis gangsal welas Mei 2019. Waosan ing dinten menika saking Rom 13 ayat gangsal welas. Muga-muga Gusti Allah etuking pangarep-arep maringono ganjaran marang kowe kabeh sakgunging kabungahan sarta tentrem rahayu ing sakjroning pracayamu, supaya kowe padha sugiha pangarep-arep marga saka sawabe Sang Roh Suci. Rahayu kita ingkang nampeni sabdanipun Gusti lan dipun estokaken wonten ing pagesanganipun. Amin. Ayat punika minangka pandonganipun Paulus tumrap pasamuan ing Roma supados sami kapenuhan ing kabingahan, katentreman, saklebeting kapitadosan lan pangajeng-ajeng wonten ing sumberipun inggih punika saking Roh Suci. Kabingahan lan katentreman minangka wohing sesambetan ingkang raket antawisipun umat kaliyan Gusti Allah. Lumantar sesambetan ingkang mekaten, kabingahan lan katentreman ngemu suraos ingkang lebet lan dayani tumrap gesanging umat. Makna ingkang mekaten punika ndadosaken tiyang pitados saged ngraosaken tentrem saklebeting ngadeping perkawising gesang. Katentreman punika wonten amargi umat anggadhahi pangajeng-ajeng minangka sanguning gesang. Reraketaning sesambetanipun umat kaliyan Allah ndadosaken kita saged ngraosaken pangreksanipun Gusti. Gusti Allah tansah rawuh lan mitulungi kita ing nalikanipun ngadepi kahanan ingkang angel. Pitulunganipun Gusti ndadosaken manah kebak katentreman. Menawi sesambetanipun umat kaliyan Gusti Allah boten binangun kanthi raket, umat badhe ngraosaken bilih Gusti Allah boten rawuh mitulungi umatipun. Sakring ngriki saged kita mangertosi bilih pangajeng-ajeng lan raketing sesambetanipun umat kaliyan Gusti badhe ndayani dhateng kahananing batos lan gesang kita. Pangajeng-ajeng kita dhateng Gusti nukulaken kekiyatan linangkung saking ingkang sinebat cekap kangge ngadepi samukawis. Wonten ing pangajeng-ajeng iman kapitadosan tuwuh kekiyatan. Kapitadosan nyagetaken kita mitados dhateng Allah ingkang tansah makarya kangge ndatengaken kasaenan senadyan kita boten sumerep kados pundi anggenipun Gusti Allah makarya. Gesang punika kados dene satunggaling lelampahan ingkang kita boten mangertosi ingkang cetha kados pundi. Malahan ngantos dumugi kita nilaraken jagat punika. Nanging saklebeting winates kita dipun ajak supados nggadahi iman lan pangajeng-ajeng. Amin.